dek mau bengi wancine jam siji kedadak tangi krungu wong notok kori tak rungokake keprung munggu yune tak gatekake wang solemo mengsem ngawe alon-alon aku ngajak guyon terus mandeng wange ilang jebol kule aduh impenku suwe ragatamu ate gomreng aku kabar mubiye wong ayo alhamdulillah jadi tunggu ini siapa? Aku tiwas panik mas aku bengi ini sewopi udah kok sepi kenapa? Lah aku panik ya pak kenapa? Lah kok orang itu biye anak eling kejadian dek sore mau sapa ngira jajalan lembah ngira siapa kok wong perkara ngono kok mbok kira-kira lah apa wong Gusti Allah iki enak kok bingung ya ra kok ngonone maksudnya kan awak dhewe sebagai keluarga besar Wahyu Manggala lan dasem ora mbok ja ya maksudnya awak dhewe sak ndas se sikilem awak dhewe sak ndase sak sikile letanganem awak dhewe sak ndase sak sikile sak tangane rayem wis kese ngomong e asem iki ngono lho apa ya wis bar ah lah mbok kono apa maksude awak dhewe iki lho lah ya endi ndase alah mbok maksud iki awak dhewe iya kowe dhewe ah ya ya kabeh iki lho kabeh berarti awak kabeh golek ini awak sak jujur oh awak dhewe landase ndase wis diasem-asem ya pak sajene cek utah gene gedange mbeko muleh ngenyek dagelan nang ngadhe gedang sajen isine-isine wong gedang sajen wong aku ngadahi apa jengene dumbek malah dilinggahi cah ndelok jagongan malah linggeh-linggahi tasku dumbek ku yo tek pecotot ah lah iya maune bunder to dadi gepeng cek muncrat wong dagelan laris toprak laris tanggapan ra tau leren lah kok mentolong adai dumbek lho justru saking larise iki ra kober gawek ngono goblok ning ya jadai ya pak pak sedekah bumi lah apa gawek njupuki kowe saiki umpama ya sedekah bumi ning desane dhewe iki jeh pirang sasi ijeh gampangane 13 dina kowe ngetoprak 13 dina nglumpukno dumbek rong gegem gak wis ora sah godhok karek nyuguhno nek ana wong nggawa krecek wong digawe ngiret ta cong-cong ya Allah lha kene isine wong papa lha opo ngono ku yo ngiret nek aja dirembuk ning dhuwur panggung lha wong jujur kok ora leh ngrembuk wong kok semangane ngane kok ana apa jenenge yo ngene lho sadurunge awak dhewe gegojekan keluarga besar Wahyu Manggala ikut berbela sungkawa atas kembalinya ke rahmat Allah. Sinten asmanipun almarhum sinten wau Pak? Bu Darmi. Bu Darmi. Mugi-mugi amal ibadah ditampa, dosa-dosane diampuni, matine dadi sing mati sing kusnul khotimah.
ngono. Muga-muga didongakno padang dalane jembar kubure. Oleh ngerusak mbok Darmi no. Loh, kok iso ngerusak iki? Yo iya, ajur mayit mbok dongakno ngono yo remuk acong-cong. Yo malah kepenak apa? Lah ono mayit, yo nangger mayit yo kepenak nyatane dora bali. Loh, ono nek mayit bali iku. Maksude nek dongakno aja ngono. Ning dinggon iki nek dongake wong meninggal. Yo. Padang dalane jembar kubure. Senengen malaikate. Loh, lah kok iso? Lah nek saiki wis mati gletak, mayit anyar. Ameh ditakoki karo malaikat. Mergo padang dalane langsung kecekel. Iki apa sing anyar mayite? Mergo dalan padang. Iya ya. Iya, jembar kubure. Mergo ombo. Ora ndang jawab-jawab medhun anjlok ning jero kuburan. Mayit salah jawab keprok ajur. Nah, iya tau ora? Iya, masuk akal. Lah iya nek ndongakno iku peteng dalane ciut kuburane wong edan iki. Wong gendeng iku. Ya malah ora enak apa? Tapi mayit kan aman. Lah kok iso aman? Lah lagi medun jlike bingung mayit sing anyar endi, Cak? Mergo peteng. Iya tau ora? Ora roh. Nah, ameh nakoki ya bingung mergo apa? Ciut kuburane gak iso. Lah nek ciut kubure lah mulane gak iso medun ame nakoki kangelan kon dhuwur wis ora roh keri-keri kleru kawak mayite. Gak aman. Loh, tapi kan malaikat duwe godo. Godo ya carane. Lah carane piye? Sekrupe kendoni. Wong edan. Aduh. Gini ya. Lagi krungu iki aku malaikat dite kendoni sekrupe. Iku ya goblok. Wong mati iki cadangane wani mat, wani urip kudu wani mati. Kudu wani mati. Kulu nafsi dai khotul maut. Inna ilaihi wa inna ilaihi rojiun. Karpe kulu nafsi da'i khotul maut. Kui kabeh penguripan yang alam dunia sing kedunungan nafas manggone sak nduring bumi sak ngisoring langit. Maut kui bakale mati. Asale soko ora ono balik ora ono. Asale soko ngersaning Gusti Allah utawa pangeran balik ning ngersaning pangeran. Kontrak nyawane wis entek. Ora beda kaya aku karo kowe sok mben. Nek wis titi wancine kontrak nyawane wis entek, kuwi iso sowan sak wayah-wayah. Oh. Jalma tan kinira menungso matine sok kapan menungso gek nek sing ngerti. Nek menungso ngerti matine sok kapan protes karo Gusti Allah. Nah, tapi menungso wajib jaga-jaga. Oh iya. Sakala mangsa iso di apa dijupuk nyawane wis ana persiapan. Ngono. Yo siji awak dhewe melu berbela sungkawa sing kaping pindho kita sebagai umat Islam beragama Islam yo melu berbela sungkawa telah kehilangan sosok tokoh agama Mbah Maimun Zubair sing duweni pondok pesantren Sarang. Dino iki mau yo kapundhut. Iki berarti judune Mbok Darmi. Jodohnya Mbok Darmi ini Mbah Maimun. Bejo loh Mbok Darmi. Asli iso melu nunut Mbah Maimun yang suarga yang Gusti amin, Allah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Jadi umatnya Muhammad, jadi umatnya Gusti Allah. Iki luweh becek jadi kekasihnya. Kok iso ngono? Iya leh. Saya ini nalarai. Nalare. Umat utawa tonggo kekasih utawa sing disenengi. Iki luweh utama penak dadi pacare utawa kekasih yang Gusti Allah, kekasih yang Muhammad. Mergo apa? Mergane. Samu barang apa bakal dikorbano demi kekasihnya. Lah nek trimo umat, alah ben kono wong ora urusanku. Mulane sing urip aja do susah-susah. Ayo okeh-okeh nondedungo, muga-muga entuk kasuwargan jainatu naime bendi sepuro karo Gusti Allah diwenehi panggonan sing layak. Amin amin ya rabbal alamin. Mulane mumpung isih urip, mulane nek kepengen munggah swarga kudu ngerti telpone Gusti Allah. Duh. Gusti Allah kok ditelpon gaul blas kok kowe kok. Kowe nek omong mbok aja dhuwur-dhuwur ta, Pak. Lah wis kedhuwuren iki. Lagi krungu iki lho Pak nek Gusti Allah tek nyekel telpon niku. Era globalisasi kemajuan zaman disertai kemajuan di alam barzah. Lah saiki umpamane nek Gusti Allah duwe telepon, duwe nomor telepon. Iya. Ki perdanane simpati. Lah nek perdanane jelas bayi. Lho. Iku lho kertune iki lho. Kertune ki XL. Lho,
XL. XL. Iya piye? Lho ora percaya karepe XL pe roh ora. Yo yo ora ngerti, Pak. X kuwi apa nek cara tembung menterenge artine apa? X kuwi ya wis mantan. Mantan. Wis mantan. L kuwi langgeng, mantan wong urip sing kepengin langgeng ning nggone swargane Gusti Allah kudu duwe nomor XL e Gusti Allah. Duh, ngono. Duh, iya, Cong. Pak, yeah. Aku yo kepengin langgeng yeah. Ben iso dadi kekasih Gusti Allah, nah, dadi kekasih Nabi Muhammad, yo aku doi ya, Pak. Doi we. Nomere Gusti Allah. Lho jelas ning aja mbok tomboki. Lho. Kowe ku yo ngono. Lah ngono tak doi mbok tomboki. Rumah samu kok malah tekan nomer. Nomere Gusti Allah ki gampang. Nomere piro, Pak? Nomere piro? Saiki tenanan yo takoke. Lho mergo tenanan mergo aku rong tau krungu ngono lho. Tur meneh kan sampean ngene iki secara enggak langsung menehi pengalaman. Iya. Ngono lho, pengalaman sing bermanfaat. Oke, tak dohno. Nomere Gusti Allah. Ora. Pikir ana metune nomor saiki lho. Oh, oh. 09. Lho, kok 09? Nomere Gusti Allah. 4. 4 iki tak eling-eling tenan lho. 3. 3. 4. 4. Papat, papat, loro, loro. Wes rong. Wes. Lah wes rong. Lah nomor iku. Lho, sing ada sapa? Lho. Lho iki tak rungono tenanan arek. Iki nomor togel ta apa, Mang? Lho, haremu nomor Gusti Allah. Oh, nomor Gusti Allah kalau ya. Papat, papat, telu, papat, loro, tel, papat, papat, telu. Siji, pitu, limo. Metune sanga nol. Lho ya. Tekan togel meh. Wong kok tukulino tombok togel. Papat loro, papat, papat, telu, siji, pitu, limo. Kuwi nomere Gusti Allah. Nomere Gusti Allah anggere mbok cekel cek mbok lakoni. Sesok tak telpone, Pak. Nganggo apa? WA no, bento. Nggo nomor telepon WA iku apa? WhatsApp. Hah, alah-alah wong ora waras. WA iku. Kok iso iki lho? Lah, lah kok ora iku gene anggere buka HP ana WA. HP kok diguyu berarti wong ora waras. Kuwi kok ora-ora waras ki ora, Pak. Lah gene ya. WhatsApp utawa WA itu WA. Salah satu aplikasi yang modern lah, untuk iya. Komunikasi ngono lho. Lah ya artine iki wong ora waras. Ya ora kok ora warase. Nek telepon Gusti Allah kuwi ora nganggo HP ning kudu dilakoni. Lho, ora nganggo HP. Sing kandha sapa? Kudu dilakoni. Dilakoni mergo menungso ning alam donya iku duwe janji karo Gusti Allah. Menungso duwe janji marang Gusti Allah saben dina dilakoni ning urung karuan ngerti karepe. Janjine menungso ning alam donya apa, Pak? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tegese utawa karepe. Inna sholati, inna sak temene sholati wong sholat. Nglakoni sholat. Wa nusuki wa mahyaya. Ngibadah lan uripmu wa mamati lan patimu lillahi robbil alamin kanggo ngersaning Gusti Allah. Kowe iki lho gentine maimun jober mbok paduoni. Kok lagi iki aku krungu sampean kok iso dalil ngono barang, Pak. Olehku ngapalno seminggu. Tapi luar biasa. Lho iya janjine menungso. Janjine menungso dilakoni saben nglakoni salat. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Saben kowe salat mesti nglakoni utawa maca surat iku. Aja menyek wong-wong sing gak apa sing gak eling, sing lali-lali pun nek ndang gagenan eling. Wong sing ra percaya ngersane Gusti Allah nek saiki ndang gagenan sadar, ijeh dicepake swarga. Innal insana lil kafirina qabla taubatan wa dakhala alal jainatu naim. Wah. Kolal kolal im kolal im gun ngarepi rayem iku wae lho rayeme kaya alibak tak mrene mbok aja ngono pah iso dalil kowe ndengi yo ngono dek gini biasane ana wong adan iki sapa karaoke yo lek kleru adane ora ngono kok lak piye adane iku malah ngono apa wong jenenge pujian ning gone masjid iku nak asaku rak apik ngono ilanati taruh ngono Yusarini. Walah, oh, iku yo kupingmu sing pilek.
Yusarin. Ya Badrati, ya Badrati. Eh, ya gembot gawe roti. Ya Allah. Lah masaku iku pujiane ngono, mulane. Lah iya kok iso dalil ngono lho. Lho iya. Lil kafi inal insana lil kafirina qobla taubatan wadah kola alal jainatu naim. Oh. Inal sak tembane inal insana inal sak temene insana kabeh menungso lil kafirina aja lil lil wis bedone lil kafirina wong-wong sing kafir qobla taubatan wadah kola alal jainatu naim yen ijeh gelem mertobat kuwi bakal dicepaki jainatu naim tegese suwarga. Hebat hebat mulane nomere Gusti Allah. Lho ijeh eling cah iki tak lalek-lalek. Ya kudu eling ah lho iki piye? Papat papat wis ngandakno menungso urip kudu nglakoni salat. Salat sing pisanan diawali saka salat Isya. Salat Isya. Mergo menungso uripe ning alam donya jarene mbiyen mbah-mbah kae laire menungso pisanan nggawene wektu peteng. Sakbare maghrib tapi mbiyen urung ana maghrib, tapi wayah peteng. Ben apa? Ben apa? Ngertine menungso gen iso padhang pikire nek wayah ning gone peteng. Dalane nadyan peteng ning pikire iso padhang isak dongane wong isak ora usah akeh-akeh njaluk karo ngersani Gusti Allah keselamatan besok keluargane utawa keselamatan awake nalika nglakoni arep nglakoni turu. Wah. Mergo wong isak kuwi ngancik wong turu. Wah hebat lho iya mulane iku pengalaman. Wah ngono ya. Dadi papat mah dununge ning gone salat salat isak bar salat Isya loro subuh subuh as-salatu khairum minan naun as-salatu khairum minan naun akhot akhomah wa khomatin wa khot wa khomah wa khomahu wa khomatin sing lakoni salat nomor loro iki jengene salat subuh. Salat subuh rong rakaat mulane adane ditambahi ditambahi as-salatu khairum minanam iki karepe piye salat luweh utama tinimbangane turu. Wah aku iki jan terah ora tau salat ya ora mudeng lah padha ae aku ngantek ra kober gaya lah masjid iku ngubengi omahku aku dadi bingung omahmu iki diubengi masjid ngarep masjid masjid nguri langgar kiwa tengen musala aku bingung loh lah piye wong aku anggar salat ning masjid ngarep kiwa tengen langgar loro iku karo musala dong gremeng. Ya peh aku cilik-cilik gak tau disembahyangi. Nah iki aku ya percaya. Regeten terus tak dol telu. Masjid tembok dol. Tak dadekno cok saiki. Oh senenganmu. Ning ya ora apa-apa. Lah iya. Dadi loro mau dununge ning salat subuh. Papat papat loro papat. Sing teruse papat salat subuh meng dungane aja lali. Dungane piye dungane? Njaluk kesehatan karo ngersaning Gusti Allah sebab e apa donga ning salat subuh kok njaluk kesehatan? Sebab e penyakit medune penyakit ning alam donya kuwi mesti wancine parkesuk. Oh, iku dungane njaluk salat apa dungane njaluk kesehatan. Kesehatan. Dadi setiap salat kuwi dungane dhewe-dhewe. Sumrambah karo dulur-dulur kene, muga-muga pinaringan sehat. Amin. Sing penting angger apa jenenge desane desa Baldatun Thayyibatun Warapun Ghafur. Desa Baldatun ki tegese desa sing sehat. Baldatun sehat. Sehat diparingi kesehatan. Thayyibatun Thayyibatun kebagusan. Warofun ketoki kebagusan dikeki apan. Dadi nek warofun gopur kuwi kemakmuran utawa ketentreman. Sehat, sehat, apik, apik, tentrem, tentrem. Patokane wong omah-omah. Ngono ya. Iya. Kuwi sing nomor papat. Nomor loro. Papat, papat dununge ning gone salat dhuhur. Salat duhur. Nek salat duhur kuwi aja akeh-akeh gonem donga, ora usah neko-neko gonem donga. Lah dongane piye? Dongam jaluka karo ngersaning Gusti Allah, kowe nyambut gawe entuk donya sing halal utawa entuk rejeki sing halal ben barokah kanggo keluargamu.
Amin, amin. Dungane dhuwur. Dungane dhuwur. Nek wong kene sing wis ngerti ya alhamdulillah, nek sing urung ngerti ben saya yakin karo ngersaning Gusti Allah. Wah, nek kene aku percaya. Loh iya. Masjid gede-gede nyatane alhamdulillah. Wah. Jamaahe akeh. Papat. Papat untum ngono. Masjid ngono malah. Aku ngingetno salat Isya papat. Jamaahe papat ya wong perkara ana mayit dikubur bareng. Aku rong rampung. Hmm. Tegese papat iki sing kabiye do salat ning omah dhewe. Lha nek nglanggar ku langgar cilik. Sing salat malah kaya gudik. Ono salat kaya gudik. Merutuk cilik-cilik tok liyane wong tua-tua gak enek. Karane kene mayoritas kaum alim ulama. Mulane. Dadi salat dhuhur dungane mung siji njaluk donga utawa rejeki sing barokah. Amin. Oh. Bar duhur asar papat neh patang rokaat neh dungane aja akeh-akeh aja angel-angel lah dungane rejeki sing mbok klumpukno muga-muga barokah ora ana ketitipan rejeki sing haram barokahi kanggo keluarga barokahi kanggo tangga teparo barokahi kanggo imanmu amin ngono amin salat papat asar sing telu maghrib maghrib salat maghrib dungane gak sah akeh-akeh gak sah angel-angel dungane piye matur nuwun karo ngersaning Gusti Allah atas kesehatan diwenehi rejeki sing barokah keutuhan rejeki sing ora ketitipan bondo-bondo haram didongani ning nggone salat maghrib ngono ya berarti bar maghrib papat loro papat telu siji pitu siji kuwi patang apa limang iji iki mang salat isya subuh luhur asar maghrib kanggo siji tok ngersaning Gusti Allah menungso kudu nyawiji karo ngersaning Gusti Allah aja siji Gusti Allah kuwi nyawiji. Oh. Mergo nyawiji iki mung tunggal. Nyawiji. Nek siji ijeh ana loro, ijeh ana telu. Ijeh nek nyawiji gak ana liyane. Kowe tumuk ana nya loro, nya telu gak enek. Iya ya. Manunggaling Gusti kelawan atine menungso kuwi nyawiji. Ngono. Dadi harus nyawiji. Wiji, iya. Ben mung siji kuwi. Nah, ngono. Iya. Pitu kuwi dununge saka dina nglakoni salat kuwi dinane pitu aja nganti lowong sedina. Nek mbok gatokno dadi rakaate wong salat 17 rakaat. 17 rakaat, 5 wektu, 5 sing nguri dhewe naati praturane agama sing diyakini awake dhewe-dhewe. Wah, iya ya. Jidat rolat lukat patsomoji. Loh, jidat rolat lukat patsomoji. Jidat wong lebu Islam kudu iso maca kalimat syahadat. Syahadat kuwi ana pira? Loro. Tauhid karo Rasul. Nek syahadat tauhid, asyhadu alla ilaha illallah. Karepe aku percaya lan yakin ora ana sing tak sembah mung kejaba namung Gusti Allah. Sing syahadat Rasul. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tegese lan aku uga yakin yen Muhammad kuwi utusaning Gusti Allah. Ngono ya. Jidat maca syahadat rolat nglakoni salat sing wis tak kandakno 5 wektu 17 rakaat nek lukat kudu weweh dana weweh utawa zakat tegese zakat ki amal zariah najano impak mung sithik inama amalu biniat ngamal kebecikan ikhlas saka atimu 1000 repes dibalekno karo ngersani Gusti Allah matikel matumpuk matumpi tumpuk undung. Ngono ya. Akeh balenane. Lukat. Patso. Patso kewajibane menungso nek wis akhir balik akhir dewasa wajib nglakoni wulan poso ning wulan suci Ramadan. Oh, setahun pisan. 5 munggah kaji lamun kuwasa utawa kuat danane ben diarani kaji sing mah brur ora kaji walqonah utawa kaji judan apa karepe juru adat lho la kok ngono iya mergo kulino adat.
adang. Nek kulino adang, munggah kaji jengene ora diceluk umpamane lek Parmin tukang adang ora diceluk kaji Parmin, ning diceluk kaji judang. Juru adang. Mergo kulino adang. Dang. Ngono ya. Lek Sardi kulino nebas pari. Lek Sardi kulino nebas pari. Munggah kaji ora diceluk kaji Sardi, ning diceluk kaji Basri. Ah sebab apa kok diceluk kaji Basri? Kulino nebas pari. Ngono. Iya. Lah rukini, lek rukini maune kan ning gone ngening. Lho, apa iku? Genggek. Lho begenggek. Lho aja mbok nyek begenggek, sadar pikire iso maca Quran dadi patayat sing nomor siji. Kayane akeh munggah kaji. Alhamdulillah. Ora diceluk nyonyah hajah rukini gak. Lah diceluk sapa? Nyonyah hajah mutmainah. Sebab apa kok diceluk nyonyah hajah mutmainah? Mbiyen kulino ngemut barang sing ra genah. Lho eh, ngawur iku. Kok ngawur? Aja saru to. Kuting kau. Dulu banci juwono teko iki wes. Wes. Kau jauh saru kau pak. Kok saru kau pak? Kok kulino ngemut barang sing ra genah kilo. Pikiran sing ngeres. Ngemut barang sing ra genah iki berarti kulino menghisap ganja. Oh. Cerutu utawa rokok sempluk jedung. Mergo wong wedok ya. Mergo wong wedok gak entuk. Ngono. Lho iya mas. Wah, iya ya. Wah luar biasa. Mulane kaji ki perlu nek kuwawa utawa kuat ben kajine diarani kaji sing mahrur, kaji sing kaji husnul khotimah entuk barokah. Muga-muga kabeh entuk barokah ing Gusti Allah. Mulane sak rampunge nganake tasakuran sedekah bumi desa Tompo Mulya. Tompo Mulya. Kok trolu. Muga-muga bumine dadi bumi sing subur, makmur kemari palet sinawi merasakan kemurahan, sing sampan kandake dadi desa sing baldatun thayyibatun wa raufun ghafur. Amin Allahumma amin. Amin. Terima kasih matur suwun kagem ingkang ngasta songsong agung benderipun Pak Lurah utawi Pak Inggi. Ayo. Sukses selalu. Amin. Wis dipercaya Wahyu Manggala Yamuna Yahmene Pak. Iya. Wis bolak-balik suarane wis padha karo keluarga dhewe. Wis bolak-balik keluarga ne dhewe wonten isa Wahyu Manggala tetep sowan rene. Alhamdulillah. Ora ketang piye wis melu ndedonga desane ben isa dadi penak. Amin. Tak tenteni rendang diundang aku cah. Lho kondangan ta apa kok ngundang. Lah witekno piye wong jenenge are lek-lekan sedekah bumi ngiras-ngirus. Ngirus apa? Ono lelean nong ngiras ngirus ngirus apa? Lah iya wiwien nah. Iki ning daleme apa? Daleme Bapak Tompo Mulya. Lho kok Bapak Tompo Mulya piye ta? Lah bumi. Aku nek ndungokno kowe lek ngomong mau jan wah wis gini ya. Teteh, tetes, titis. Lho. Ngene iki mbok kon baleni wis ra iso wong setane wis lunga. Lah sak Mbah Moga nek sine ra ngerti. Nyuwun sewu nek anake wis ngerti. Iya. Kegiatane ning omah. Omah biasa, adol iki masjid. Apa lho kok adol masjid? Ngene, Pak. Masjid kok didol. Lho sampean iki jane ra ngerti. Meneng-meneng iki nyuwun sewu mumpung di syuting ben didokumentasi, ben diviralke ya ta, Pak. Iya, ben aku ben dadi spiral. Lho. Kok spiral? Kondang kondom wae. Kondom. Lah iki ku ya spiral kaya alat KB wae. Top kondom. Viral. Ya. Elek-elek ngene iki nyuwun sewu. Ning omah iki, Mbah. Gula teko dhewe. Paham? Rokok teko dhewe. Ngono kuwi ndak apa mbok omong. Beras teko dhewe. Wong sing kok nek malah do melok-melok wae. Piye? Bapakku, ape nyaini petinggi trolu nek ngono. Lho, kok sing ora iku Rokim kandhanane angel. Wis sa. Wong ya lu wong jujur. Lah gak. Mergo wong jujur iki bakale makmur. Lah kondo salah. Sik to, iki tenan ta ora? Lho, aku ora ngapusi. Iya. Gawe apa ta aku ngapusi sampean? Nah, iya. Apa ta untunge wong ngapusi wong? Nah. Dadi nek ngono nang omah iku gula teko dhewe ngono. Gula teko dhewe. Piye? Rokim iku ndak apa. Sepurane ya, Mas. Ya ono apa iku? Ono. Ngene nang kene kok sampean tak nggo nyek-nyekan. Ngapa kok sampean salaman bareng? Nah, iya. Aku njaluk ngapura. Lah apa kok njaluk sepura? Lho, witekno piye lho bapakmu nang kene tak nggo jenggung-jenggungan tak nyek. Lho ora apa-apa. Lho, ora apa-apa piye? Bapakmu iki dukun nek ngono. Lho, sing kandha dukun sapa? Lho, iki piye anakmu? Sing kandha sapa re?
Lho jare rokok teko dhewe. Lho mbokku saiki bakulan rek. Jangkrik aku terus kementos. Saiki iki mbokku bakulan. Cok bakal. Ono apa bapak? Mas aku tak aku mbok umbulno dadi dukun malah. Tiwasane tiwas aku petentengan. Ora mbokku iki saiki bakulan mulane rokok teko dhewe. Kulaan rumangsaku ra kaya wong-wong kae nek dadi dukun ki rokok teko dhewe gula teko dhewe ngono. Lah bapakku kok dadi dukun. Lah aku tau pisan dukun pisan tuh dikeroyok wong sak desa. Lho, tan mongko aku ngerti nek bapakmu ku anak Isih lho. Lho iya aku anak Isih putune wali anak Isonan kok. Wi tenan ora to? Aku keturunan saya. Kowe ora ngerti lah bapakmu cilike aku ngerti. Apal. Apa iya to, Mbah? Bapakmu iki putune Syekh. Nek ora percaya kowe engko esuk bali yo. Wah nek ngono aku mbahku lak Syekh ya. Lah iya. Wah iya yo ngene kok aku lagi ngerti cacah. Lho piye? Bapak ngono kok ora gelem kondo to kowe. Tak iki nek tak kuleti rayem tenan. Kowe ora gelem ngomong to, Bapak. Ngomong kok ndak apik ngono. Nyata lho iku. Ya nyata tapi mung ndak omong-omongno. Yo, Pak. Nek Mbahmi ku aku tahe keturunan Sele, Mbahmi ku wali. Padane kaya kaya Pak Inggi Trolu ngene iki ya keturunan Seh. Keturunan Seh. Piye? Padha ya berarti ya. Padha karo Buyotem. Karo Buyotem padha. Padha. Nek ngono tunggal Mbah wali, bapakku ya Mbah sine Buyotem iki bapak nek bapakku Isonan. Sunan? Dadi keturunan Syekh kabeh lho. Nek ora percaya takok aku. Lah takok mbahmu. Kok keturunan Syekh napa leres, Mbah? Ora iku piye? Syekh siji jeneng. Pak Inggi Trolu. Nah, karo Mbah Ambien iku ya keturunan Syekh. Keturunan Syekh Siti Jenar. Sing kandha sapa? Syekh Maulana. Sing kandha? Syekh Jangkung. Lah apa kok ana Jangkung barang? Lah kok keturunan Syekh? Keturunan Syekh iki omahe si Syekh Kidul Kuburan. Jadi omahe Buyotem iku templek makam le. Bapakku. Ana tak emut lamane kaya bapakku. Wong aku perasaan kula wis ra penak kok. Tak rumono tenan-tenan kok. Kidul Kuburan. Dadi aku iki keturunane Syekh. Maksude omahe Buyotem iki Syekh Kidul Kuburan. Mulane bentuke kaya kijing. Lah mbam iku wali di Bakul Tebon Karangboyo. Pak amiku pak aku jengene Sunandar Bandar Dadu kancane Huti. Ya Allah ya Allah. Ya wes sukses selalu kanggo khususnya dukungan Trolu Tompo Mulyo. Tompo Mulyo malam Minggu sesuk awak dhewe sowan ning Pilang. Pilang. Pilang ki kulon. Kulon kene ta. Dadi melu ngalap berkah muga-muga sedaya pikantuk barokah. Amin. Berarti sing dalan anyar moro. Ya kono ya iso metu dalan iki ya iso. Muga-muga kabeh pikantuk barokah. Amin. Konjuk kanggo warga Trolu Tompo Mulyo khususnya. Amin. Kanggo kanca-kanca Wahyu Manggala. Majan wis ana rembugan karo Pak Inggi. Nggih. Okay. Mergo pentas di sini itu ya wis kaya kahanane kaya ngene. Oh, okay. Waton kok wong iki didokumen ceritane rampung, bisa langsung di anu rampungke mesakno aku jare. Oh nggih. Ya wis sing penting ceritane iso rampung. Satu lagu spesial okay kanggo Pak Inggi. Pak Inggi. Nah. Nek Pak Inggi nyun apa, Mas? Lho ya ngene iki ra wis nyalahi janji karo aku iko ta ini. Eh udu. Wis nyalahi janji karo aku. Ya yo wis ngene wae. Wong iki kanggo anu anu le. Melekan sing cekak. Anu ya wis Mas. Ini, anu lagune cekak Mas. Lho. Anu. Anakmu tau dikeleti wong mati. Ora ana wong mati. Ono pe judul lagu kok sing cekak iki. Lah kowe mang njaluk lagu apa? Sing cekak to? Lah dak bener to? Sing cekak iku yo lagu katok. Lagu katok, Mas. Lah iki kuncine ning apa kuwi nek lagu katok? Kuncine yo ning lemari ya, cong wong dikek lemari yo. Angger putune sah ya. Keturunan sah kidul kuburan. Wong. Ya wis sing wayahe-wayahe sing apik cah. Wong kalenganane kalenganane. Ya, penjenengane Pak Inggi iki campur sari. Campur sari. Wis tak aturi campur sari.
Nek mbiyen kae anu apa sewu kutho ning saiki genti. Wah sing anyar, sing anyar. Sing anyar, sing anyar. Ben entuk barokah. Sing ana ngene iki lho, anu bakul cendol gak nganggo cawet, bakul cendol gak nganggo cawet iku lho. Apa? Iku lagu apa? Ku pamer bojo. Ora usah nek ngono, bojo dipamerno. Promos wae kok. Sing anu wae, sing ngidung e ngidung. Kala sebo. Kala sebo. Sebo. Campur sari terbaru. Yo. Mbok ngene le Jon Jon persiapan persiapan kok koyo sentimen karo aku. Jon wong ijerong sasi kok Jon. Mas musisi ya. Yo. Semoga tak mo. Persilakan Mas untuk memegang orjinya. Mas moh sisi. Duh. Mas musisi. Iki lho sing tukang ngene. Moh sisi. Lah iya Mas moh sisi. Itu Mas Ari monggo. Mas Ari sisi. Mas moh sisi. Mas Ari Udin kemule, sisi. Kemule diunggahno. Yo. Wahyu okay. Kidung kalau sibuk. Makarya sesarengan kalian RHS video syuting. Eh sisi jika ngontangi. Iya lho. Dek ini dungo, ini kira cuma ganggu. Lah kok turu penake ngene. Apa delok layar tancap dhuwur iku ana gambare lho, Mas. RHS. Video syuting Wahyu Manggolo matur suwun. Nggih. Ugi Badrus Audio Sound System. Terima kasih. Terima kasih matur nuwun ya. Gak apa? Thank you very much. Yo! Kita tampilkan bantermu ini. MC. MC yo MC kok banter kok iso. MC Bojonegoro. Oke. Okay. Mas Danung. Satu buah lagu. Gitu. Wah, yo gitu kalau sibo. Mugi Allah. Mugi Allah ingkang Maha. Tumunten paring pepenget kang padha lali elinga mring kau taman. Wah jugi dong kalau sipo kunjung ngagem sedaya warga masyarakat tompo mulya dukuh terlalu mugia pikantuk berkain Gusti Allah. Berkah dalam kesuksesan, berkah dalam panjang umur dan barokah untuk segala-galanya. Amin ya rabbal alamin. Rumekso ingsun lagune stanga ya wara kelawan mekak hawa hawa kang dur angkara senajan setan ketayangan tansah gawe robeto hingga pupu sing jaman hamedhek ingsun ngirep geni wisa murka mabar hardening ponco saben oleh sing netra linambaran sing kawelasan ingkang paring kamulyan sang yang sakti pangeran jiwanggo kalbu samudra pepontone ngelaku tumuju dateng Gusti amdat kang amara padu mandi manunggaling kaula Gusti akrentak ati bakal kumati mugi ingsun tanpa piranti. Patu Roji ya.
sukmo madu sarining perwito maneka warna prada mbangun praja sampurna sakala tidak muksa akala pendunya kasilna diasing rasa mardeka mugia dan setia apu soko kali masa ke yang tidak dimu setiko asak jroning jiwa roko apa jamulnya wasa kita tak daya bawa lakasana biar manjeng sigro sigro ampuh sepuh wuto atan kena iso panelo agaga bunga semringa datar ing wayah wayah kasatria toto sembodo wiratomo katon sewu karatiko ketaman wahyu akala sepo suarane goyang goyang memayu hayuning hawono hambras topur angkos segera kondo arum asura bupo bumelo api nulah niata engson hangidong sabdo kang luhur kita eng sang yang kakong rembese ngetresno atondo luwe ngenetro rasa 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 nengati kabyo tirta kang suci kawes toro joko mantra kondang tadi pepadang pali laeng sang yang benang nawa dewa jawoto tali santiko pawono prasidyo sidikoro ing sasana asmaralaya asina lindra kala sepo weni sudha ing kekono datan kingsir asewu warasa tolong diabadikan dan diupload ke YouTube sampean. Yo! Jangan lupa like, subscribe dan penyet tombolnya dan komen ya dan biar tahu mulai skill kita. RHS. RHS apa anune? RHS channel. Yo. RHS channel. Ya wis tunggal mawon. Matur suwun Paingi, matur suwun. Wonten terlalu nggih ngetoke lakon ya. Moga-moga.